Damar apa lilin buyar apa gawen nyawang teka trika kurang yakin damar apa lilin buyar apa gawen kita harus napa semene biae kadung duwe niat ati aja mamat mumpung durung minggat walas iki ilang tuku kangkung nang Borobudur sebelum janur kuning melengkung aku takkan mundur digawa nang ngendi digawe kerendi suwe bebarengan nono kejelasan angka pikiran dan kita koran isun duwe rino apa rimo kanca gambar apa lilin buyar apa gawe nyawang tega trika kurang yakin gambar apa lilin buyar apa gawe kita harus apa semene bae kadung duwe niat ati aja mamat mumpung durung minggat oleh digawe kerendi suwi bebarengan nono kejelasan angka pikiran dadi kita koran isun duwe rino apa rimo kanca gambar apa lilin apa gawe nyawang teka trika kurang yakin gambar apa lilin buyar apa gawe kita harus apa semene biae duwe niat ati aja mamat mumpung durung mumpung durung minggat welas iki ilang damar